Selamat berjumpa lagi lur dengan TV Jawa Blitar Vlog. Kali ini saya dari Dusun Ngadipuro, Sumberjo, Sanan Kulon, Kabupaten Blitar menuju Kanigoro melewati Stadion Patria. Oke lur, kita lanjut perjalanan. Perjalanan kali ini suasananya sangat mendukung. Semoga saja tidak kejeblokan gerimis ya lur ya. Ini di perempatan kita berhenti sejenak tolak-toleh karena tidak ada bangjonya. Kita jalan lagi lur menuju arah selatan. Nah ini sudah melalui bulaan sing ijo. Nah, saloe tanturane sudah panen dan saloe juga arep tandur pari lur. Oke lur, kita menelusuri jalan sambil rungokne lagu iki ae rapopo. Hehehe. Sorenya paroso, suara gamelan alon muni, urip prasajaning desa, kebak krita lantang bangajab suci, sanajan dalan kadang abot, langkah tetep maju saben dino nalika nyawang konten iki. TV Jawa Blitar melas ning ati nanging nyenengake, nglipur rasa kang lara gawa ayem lan tentrem jiwa. Tembang lawas lan budaya dadi pepadang urip, muga tansah lestari ngancani nganti wekasan. Alon suarane jeru maknane, TV Jawa Blitar rahayu melas nanging minggu ayem ning ati sak lawase wektu. Cerita
Lur, kita sudah sampai di Panjen Lor Lur ya. Ini sudah memasuki area jalan menuju Stadion Gelora atau Stadion Patria Blitar. Nah, ini sebelah kiri ini adalah stadion, Lur. Saya ndak berhenti lah, wong tujuannya balik iki sore, Lur, wis kesorean wisane, sekitar jam 4:30 Lur. Iki kita harus cepet-cepet balik, guru ngatus barang ya. Oke Lur, kita tetap melaju menelusuri jalan kota Patria Blitar. Ini melalui jalur Stadion Patria Blitar ya Lur ya. Oke Lur, kita lanjut lagi perjalanan sampai Kanigoro. TV Jawa Blitar, live long ning dalan gawa kabar migunani kagem panjenengan sedaya dadi panglipur go informasi. Ayo kanca kabeh tertib lalu lintas saben wektu, ngajeni wong liyan ojo kebut-kebutan ning dalan, patuhi tata tertib lalu lintas lan ojo lali helm SIM lan STNK, tansah eling lan waspada supaya selamat tekan tujuane. Mandek dhisik Lur, ini pertigaan rame, kita harus pelan-pelan ambil jarak, sesuaikan sikon, mengkondisikan untuk melaju ke selatan. Iki belok kanan ke selatan Lur. Jalan apa aku lali rek. Oke Lur, kita terus saja ke selatan, terus belok kiri ya. Kalau ke barat kalau tidak salah itu Jalan Merdeka Lur ya lek 14 Ngulon. Ini kita langsung saja menuju ke timur gitu Lur ya. Nah, saya itu ndak pernah keluyuran yang kutha, bingung. Mohon dimaklumi Lur ya. Sampai dalane ndak hafal wis. Cuma ilingit guru menggok nengen menggok ngiwa mengarep. Itu tok ya, penting hati-hati Lur ya. Jangan lupa diindahkan rambu-rambu lalu lintas. Ya, juga jangan lupa titik eding. Nah, kita berhenti dulu karena pas lampu merah nih cekrek mandek sih. Oke Lur, ini sudah lampu hijau, waktunya jalan lagi Lur. Nah, kita melaju ke timur. Nah, wis iki mlaku ngetan nang sampai tekan gone Lur ya. Wis tak nutup ning pelaku sik Lur ya. Urip ning dunya pancen werna-werna, amung sawang sinawang saderma lakon. Ono kang katon bunga mesem mesra, nanging atine sapa sing mangreteni rasa.
ojo gampang alok lan nyata yen ora melu nyangka abote urip elingo kabeh ora ono kang ngerti wewadine Gusti marang kawulane sing jarene sing jare ngono kabeh kuwi durung mesti anane Ana tembung Jawa aja dumeh amarga lelakone urip ora langgang saklawase urip kuwi mesti owah lan gingsir yen was tekan titiwan cine saiki ono mengko bisa sirno mung wektu sing maringi wangsulane eling den eling ana rawan mesti ana wengi ono lanang lon ono wadon kabeh kuwi isine alam dunya luwih becik noto pribadine dhewe ndenerake salah lan ngolah ati katimbang mung nyecat lupute liyane kang durung mesti luwih becik timbang awake dhewe urip mung mampir ngombe ojo dumeh lan ojo gumedhet eling lan waspada saben lakon muga rahayu pinayungan nugrahi Gusti. Sudah sampai wilayah Papungan lur ini kalau tidak salah. Aku kira apa jenenge desa lur. Ora tau metu ya sini ki. Kira-kira ki gak salah wong daerah Papungan lur. Wis dinikmati suasanane alam ini karo aku karo sinambi ngrungokne lagu maneh. Sampai tekan gone gitu lur ya. Tibi Jawa Blitar sumunar cayane nguri-uri budaya Jawa sejatine sakan desa tumuju Nuswantara nglantarake kabar lan hiburan migunani urip ning desa ayem tentrem rasane kuyup rukun sedulur
laku urip sederhana dati tuladan. Langgeng saklawase. Matur nuwun sedulur sampun mirsani. Tebi Jawa Blitar tansah ngancani panjenengan sami. Sampun paripurna konten meniko saking channel TV Jawa Blitar. Menawi wonten kirang leres sing tembung so tindak, kula nyuwun pangapunten lahir lan batin, matur sembah nuwun sange. Dumateng para pamiyarsa ingkang sampun kersa ngancani, TV Jawa Blitar tansah setya nguri-uri kabudayan Jawa. Mugi tansah pinaringan wilujeng raharja.
Jawa Blitar pancen lunek werna-werna ingkang dipun konten mugi saged minggunani dumateng para warga sedaya. Boten kasopen salam seduluran dumateng sedayanipun, bilih wonten lapatipun nuwun pangapura. Mugi Gusti paring lestari rayu